delok-delok lur, gendeng anyaran. Ayo pada bari ayo wingi go gendeng lho. Tapi meh deng iki. Anu wingi dari iki dimodel pe. Ki ndasmu dimodel pe ta, Dong? Ya sak-sake. Dipacake pe ta karo Pak Sute iki? Yes. Alah kok lek ngerti dhewe. Oh, ngono. Oke. Kita kebablasan ya ini. Lho ndase lur peyo kok semongko. Pecah enak lur. Ger. Bae wal ndasmu dolan. Peyo. Wenjo apa pe bekecat. Mbah ya? Lha ndak bae pengen cukur sigot tereng wani lha kok ndase malah dientekne ngene dolan. Peyo. Lho Pak Bandi. Ya ke bapake Pak Kancil ya ke ngopi lagi ngumpul ngopi lho Mas ana awan bareng. Nah iki lho bah model pene iki delok ndase. Wes kepasan tebu. Oke. Jane iki kapan tebus ndase iki Bos? Selek di tak santok. Jane wis ra kangge to ndase iki. Boleh Pak angkat tetap ayu. Lha ngene pitu no Dong. Lah iya. Nang loro. Beling iki tandane sik tapi saiki ora mbeli. Ndase cuwut kupinge gudi. Songore bareng delok sak muwe sak mau wapangan songore. Ayo. Ada solut. Lho songore wombo bocah baik-baik kowe. Ada solut, Lor. Dul micin halo. Halo. Potongan model piye iki lho. Ya Allah. Jadi pos pancen niat gendeng tenan to ki. Oh, sementing kan gak kebablasan. Ya menggo cara kebablasan ya saithik ae. Salah sagake. Bablas ya oleh gendengmu. Apa sing larang? Iya. Lah kebablasan durung kok. La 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 iki mbambane wong pekok. Bongkote wong pekok iki. Wes. Riyalane cek nanggung kabeh. Magak. Lah iki sak ndure bongkot. Nah.